warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel Fitriana Anjing. Oke guys, kilo guys. Toko sebelah nih boleh Mbak Yeni saya ketagihan guys. Wow. Ada rono kak kata yuk. Ada seafoodnya. Di dangun lo yuk. Seafood-seafoodane. Piye yuk, wis 10.000 yuk. Wis entuk ate lagi plastik munda iki apa yuk gak munda iki. Lah ya piye yuk ngono kuwi. Indek iki batine kok. Ono mine, ono ndok, ono sayuran, ono munda. Lengkap yuk. pol. Lengkap lengkap lah. Iki dodolan apa sedekah? Kadani kan. Ning ginmu piro cara mono kuwi? Ning nggonku iki yo 10.000 yo luwih to. Ya yuk. Murung adae. Ning nggonku paling murah 15. Masa? Lah jadi emang rolas. Buka. Saya ada styrofoam. Kineh. Urungnya diudek-udek ya yo mengganggu. Tidak men. Bingo yo entek ayo. Coba. Sen terus engko. Sen tak tebas lagi lho. Jaluk gini nih. Coba, kan lho. Apa? Wih. Ayo. Sen. Rewel kok sen mbek tulek nang kono. Mbak, jaluk. Gak apa-apa kuwi anak kok. Alah dah Zen. Alah kok mbok pangan dhewe lah pangan ora. Kadani kok Epan ki yo ngono kuwi yo. Piye jajal iki Epan iki. Gak apa-apa, paro njaluk kayak iki lho, kayak ngene sithik. Sampai nak romantis mati kok, Pak. Epan ini mengganggu suasana kok. Jen awas nek kedikutan. Enggak boleh. Nih yo, maksudnya lek kono lho ndene. Endure kroso. Kene, kayak Ipan. Ini Asal adem, Pan. wes. Kau coba ngene lho, ngomong si adem iki lho. Wes. Oke, guys. Iya mani guys. Rumah baik ya nabi malu teknanya wapinya cowoknya tani. Menurutmu murah sekali yuk? Iya, Pak. Rasanya? Nah, endure kroso. Mantul lah. Ya sen yo. Mantul sen. Dek, jatuh, Dek. Iya, jatuh. Pedesen pura sen. Enggak pedes, cuma panas ya. Panas bener sik sen. Lah kan nek ngeluh. Kisah ngelu ki. Lah yo mak mikir iku langsung plong. Lu kopi ya. Aja mamu terus. Lah kok sing nganu Epan? Lah wong ki aku nganu ayu kok iso mamel. Lah ya iki ditukokno sampe. Bubuk. Awas sirahe. Dikok sirahe iki kena terus iki. Jan-jan iki. Bisa aku sok tangane. Duduk. Mbak bu Kak sir lek kono. Awas. Mbak ya. Wis yo. Sosis bra. Iki ya. Ki sing ngelu kok bocah kok. Epane kudu kadane kok adik kakak lho, guys. Iki masuk Mbak Yuni sak mene. Iki sak mene. Aku 53. Dekne 80 piro karo. Aja ngomong ngono yuk. Sing mbekne akeh men kuwi 100 akeh men. Tepere kreasi. Mula lah sok ben kiling nange ora ngono kuwi lho. Padahal lagi berbodong. Gak bersyukur berbodong wis rene yo iki. Lah yo renek sing kok nangi renek. Renek. Ono ki sok ben nek gak eling nange nganu Pak. Lah, iya. Kaki urusan sing apik. Sampai situ ya. Hah? Sampai situ. Sekarang nggak ngono dong. Ma, terus tadi kok. Ma. Soalnya si putaran yang ini adik. Hah? Paling bayar dan paling bayar piro? Iya. Nah, iya pulang ya. Pulang ya. Bagian dua. Pulang. Adik bubu ya. Kenapa gak gue jaket toh? Jaket toh. Apa? Ya.
Wih, Gak sawi mah. Sansa. Kapan masih lho. Ora, ki mau rai 6 tok. Kok video gitu? Ora iki lho rai 6 kok cepole mbokem. Kandanane kok angel temen. Oh, alah. Panik kalah. Ora. Gak sawi mah boleh lah. Saling bebas. Sawi bebas ora. Film dulu ya. Aku goblok kok. Nyatruk kowe, Pak. Ora dijak. Ora dijak ya nyatruk kowe, Pak. Lah suruh pang masukan. Teler aku. Geret-geret tuh ngajak nek numpak mobil. Nah, sekolah anu bocoke lho, apa yang guling tuh. Iya. Anu sikil. Teler, Sansa teler. Tisu apa? Tisune ini beli dinai. Kalau Tisu. Tenan kok. Apa itu? Kepe ngongkon nganu. Lah panas ya. Ngongkon jemput ibumu. Ini terus. Lah aku lah apa nih kena seminggu udah mulai kalau mulai. Udah mulai biasanya ki mulai. Yo. Mulai lo ning alas. Ora biasanya aku petuk Sarli apa sapa ngono kok. Mas, Berarti yo anu. Anak yang ini. Dah bener cocok ki. tak semua. Mas, Rasa ya. tak ada kabeh. Nek siji sek kayak gini. Awake anget ke kita pengen nganu. Malah usah sek. Itu rambutnya ki lho kon motong mau kok. Tak set. Potong ya. Tangi pacare genta-genti. Lah modele. Ini aja. Nek Jangan tulis siapa? Oh, kakekku. lah wong tak kandele awakmu inae. Kandhani senengane berarti yo Naira ki ngono ku yuk pasam. Lah. Ayo tinggal masih cita. Ya? Tinggal. Di cita. Mang apa tak mending yo mah yo. Geblak neh. Oh iya, Kakak, iki yo kakak, yuk. Anu Mbak. Ya. Era. Elemen kayak gini. Tapi kan kawe. Kan aku ori. Anggitku ki nek pesen-pesene tak kongkon aku yuk yo. Ben untuk ngomisi. Iya. Dene gai, engko dina diseneni yuk paling yuk. Packing. Mai. Itu kurang gaperan nih. Atus pasal. Katanya watu. Aku dek kayu 300 sweet 50 kok. Mas sepan, aku yang ngene Iku sak ada ulang tahun si jingkas. Iki lebono kono kok. Sangat gede. Lah. Kita kayak Kok tahu terus ya? Lah yo, Botol pisang. bodo bar bodo anggrene. Ki padahal jumbo. Cuma gak iso. Paroto iki, Pak. Parah kau. Heeh. Boleh. Mai. dia pulang. Kowe lho nae ndang mulih. Yo. Biasane ki gegeri mulih yo biasane. Papa kayak Bu. Apa anu popra iki. Rei, Aku ki ora boleh dinya. Tugas akeh. Oh, tugas Sekarang yang ngalas. tugas apa? prai tapi anu kon ge IPA kon gerdos kan ge. Udah sambil kenapa prai di mulang. Nenek yang nanya adik cepet ya. Iki lho Bu, Ibu, kok cepet. Niku wae yo kok iso. Kan sudah gerang gaplok. Gerang gaplok. Ngapain? Salim. Dengaran. Salim ki lho. Salim. Nawani. Takut ono mangan apa jalu. Iya. Sayanya. Maaf sih, Bis. Salim.
Nah, nindi mang. Lah kowe masa yo melang ngatong anai. Kok iso penggawean menekene melang ngatong? Terus saya sanggup. Iki lho. Sing gede kok anu, sangu barang. Sing gede iki sithik ae enggak ya. Kali bodoh sudah. Dia anniversary neh yo cah iki. Iya, iki butuh iki rene-rene. Mosok aku gak tau roh iki. Wah, alahmu. Lah nek rene kan bengi mos. Keran. Ayo lek. Bakaran bareng. Lek ayo lek ngono terus. Gimana jedel tak kali sebelah ayo, Mang. Jadi kok murah men nih, sebelah aku jadi. Iya, gitu. Heeh. Biasane kemangkre iki. Mak gowo. Engko aja dienggo pacare ngono kuwi. Digo pacare ae. Kok iso? Engko mbek nggo pacarem. Ngopi, wong loro. Lah. Orang kok diterima yo. Aku diterima ini 300. Apa neng ndi? Ah dikai bayu 1. Lah Mbak Ayu kok. Aku sakmono ae anune kok. Dadah, Moy. Kalau begini awake kecil iki. Jangan ada nek tak sumbing. Oh, deh. Cilik opo mang. Mang apa tak tukono? Yuk, Mbak Mang apa tak tukono? Es dawet ya Keri. Dia emang apa tak tukono kerupuk Mbak Om tapi Mbak Umi gak gorengi Nanda. Lah wong pengene kerupuk kok pasar yuk mekon goreng bareng senengane Mas Tom mbek Mbak. Alah. Goreng iki kudune pasar ngene mbok ya. Macam. Gak duwe. Gak gorengan Mbak Rima yo gak. gak duwe. Lah ada di Pak. Betul matare kah? Lah patung pe melak udah melak. Oh, ini kene gutak. Ya, liburan dia pe kencan marai. Ya, Prat. Aku mau balik salah. Mana gak balik neng kana. Dadah Emak. Dadah. Dia goblok terus. Lawas dengan iki apa? Dadah. Wah piye? Wah. Anak-anak mbok iki mengengah-mengengah apa? Boleh anake ora enek sembuya guyu. Tapi bayi pantes yo. Ngene pantes yo. Tiba imang boneh. Kan ngene tiba terus. Dadah, dadah. Ngomong apa kowe kaya ndok sapa kaya ndok ngenyek meneh. Ngenyek kaya ndok iki sapa? Lah timbang kowe. Heeh. Dadi ngono piye?